Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah, la haula wa la quwata illa billah. Oh wilahe awi genom astu nama sidap sigaratu suwa astu Purwana rebuka ayu rasa ujar kawedar temah ambabar mring ring jiwa kang kawagya rinaget ing basa rinengga ing ukara runtut laras ingkang gending sinungsada langen mataya meleng melat gumring ngarsaning yuang agung Purwa Kandha Anyurasa. Duh wonten ngarsanipun para pepundhen sepuh, para pini sepuh, aji sepuh, para naryaswa ingkang sampun kontab ing Pancandriya. Monggo dados rambataning putra wayah ingkang tuhu kinunturan sagung pakurmatan. Mugi katur wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para dai, para santri, para winter ingkang siyang pantaraning rati tansah sinanding weda suci wahyuning ilahi. Monggo dadya panuntun kiblating panembah ingkang tuhu luhuring budi. Mugi katur wonten ngarsanipun para kadang mitra, werda mudha tumaruna saha pangembating praja. Monggo dados pangayomaning para kawula tasih ingkang sampun wenang anampi wujuding wahyuning kasutapan jati ingkang tubadil para marta. Mugi katur wonten ngarsanipun para kadang besan sutresna malih katur wonten ngarsanipun Bapak Suyatno sekelan Ibu Patmiati ingkang pilenggah ing laladan RT 3 RW sekawan Dusun Kojo Desa Gundang kalebet Kecamatan Purwantara ingkang tuhu sinuga sagung pakurmatan. Amit pasang aliman tabik tinebehna ing ila duni lepat ing tulak sari. Sewu lepat mugi diagungi pamengku. Paripaksa kula amambeng anggen panjenengan wawan pangandikan saking sautawis kanthi anjejroga tilar suka cita minggaing tata krami. Awrat mundi dawuh saking keparengipun ingkang winantu ing pakurmatan Bapa Marmin putra Kluwangsa. Kula ingkang piniji ambuka menggah wenganing suka, wenganing wicara dwaranipun Dewa sedya tampa ing wanci kalodhengan punika. Parandene saderengipun kepareng kula matur wonten ngarsanipun para tamu. Langkung rumiyin sumangga nuwun kanthi manunggaling cipta rasa budi miwakarsa. Tansah kula dherekaken ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsa dalem dat ingkang murweng dat. Ijeng karo agung barokah ingkang rumentah warantah dumateng sagung para desa. Kajehna ing siang kalenggahan punika kula panjenengan sedaya maksih dipun keparengaken ngentengaken jumangkaing suku.
makembal nyawiji wonten papan menika kanthi manggih Rahayu Wilujeng ing Sabdikala. Salam ugi selawat mugi kaaturaken wonten ngarsanipun jalma pinilih pepethenganing jagat raya panutaning sedaya titah mustikaning jagat Pramuditaya Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tetela kula panjenengan sami tenggo-tenggo pitulunganipun wiwit ing alam donya ngantos mangke ing puputing akhir jagat. Sangya para tamu dene menggawa singkati wisudan putra temanten ing ari kalengan punika kados kacetha ing nawala Pintokawara ingkang katur wonten ngarsanipun para tamu. Bilih ing ari kalenggan punika pepunden kula Bapa Marmin sampun kepareng anetepi jejering Sudarma angayahi darmaning werda. Lantaran ngentas pitulus putra pawestrinipun ingkang kekasih pun kusumaning ayu Erlita Rosyanawati. Ingkang sampun sembada jinatu krama satriya tama babaran saking pojok Gondang Purwantara. Atmaja kakung panjenenganipun Bapak Suyatna, Ibu Patmiati ingkang lenggah ing laladan RT 3 RW sekawan pojok Gondang Purwantara. Ingkang kekasihipun Abagus Putra Pratama Surya Buwana. Lampahing tata upacara ijab kabul nut satataning agami ingkang rinasuk putra temanten Sarimbit. Sampun kalawan kala wingi kirang langkung tabuh 8. Srumawantu-wantu panyunipun Bapa Marmin sakulawarga. Mugi kersa sanggya para tamu paring pandonga suci berkah pangestu. Dumateng putra temanten Sarimbit mugi anggenipun sampun kepareng rucat alam wingkat diwasan ngancik ing alaming bebrayan agung kayuh marang kamulyan netepi darmaning kaurip. Saged lulus rana lumestari nggo kaki saha nini. Aweta sisian pindha madu tuwin manisipun. Saged renteng runtung pindha Bathara Kumajaya kalawan Bathari Ratih. Temenipun saged enggal ambabar satunggaling putra ingkang tuhu bekti mengyayahanipun. Satunggaling siwi ingkang mastuti darmaning Ibu Pertiwi, so satunggaling sunu ingkang setya bekti mring Gusti ingkang satunggal. Dene menggah lampahing tata upacara ingkang sampun rinakit rinantam rinupaka ing ari kalenggan punika dening keluarga ageng Bapa Marmin kabiyantu sanak kadang mitra pitepangan tinarbuka kanthi suwaning putra temanten putripun kusumaning ayu Erlita Rosyanawati kakanthi saking sasana panti busana nedya kalenggahaken ing sasana Panjangkamulya. Ing mangke sinambat sowaning Sri Atmaja putra temanten kakung ingkang sakmangke ing maksih ing panti Palerman daya-daya kekanthi manjing ing madyaning Wisma Sedyatama ing wanci kalodungan punika kalaju daop panggih putra temanten Sarimbit nut satataning adat ing mangke badhe dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Parjo Dipraja saking laladen Karang Slokayima. Purna tata upacara panggih ing mangke daya-daya kasambet putra temanten Angayati tata cara klubungan jangkep. Purnaning tata upacara klubungan ing mangke putra temanten arsa sumungkem ring pepadanipun ing Rama dalasan punika. Lelantaran
tata cara sungkem pangabekten purna tata cara sungkem pangabekten ing mangke putra temanten Sarimbit Arsa sawetawis kapendhet gambaripun kaliyan keluarga bakul purna pamendheting gambar berbodo ingkang angka sepisan putra temanten Arsa kakiramaken saking sasana Rinengga tumuju mring sasana Panti Busana saperlu rucat busana kanalendran ngrasuk busana satriya tata purnaning putra temanten angrasuk busana satriya tama ing mangke dia humarak suwan malih wonten ngarsanipun para tamu saha tandha yekti purnaning sedya tama ing wanci kalodhangan punika mbok iki putra temanten sampun kabedhal saking Sasoradi kakanthi tumuju ing sak ngajenging wiwara saperlu dherekaken wilujeng kunduripun para tamu lelantaran ajawat asta ing kono tandha yekti purnaning kepanggihan ing wanci kalodhangan punika kanthi mekaten monggo sangya para tamu kula dherekaken lelenggan kanthi mardawaning penggalih sinambi nyrantos menggah tumapaking tata upacara ingkang sampun rinake nuwun matur nuwun